Mersani teng YouTube. Mersani teng YouTube nggih Pak. Monggo nggih diputer yen iki. Agem Pak Joni. Sri Uning. Monggo. Ayo Mbak Lengi. Mbak Lengi. Kesek kok lagi mbah ayo nggih dintek kesek ngene Pak Joni kok dilanjut
kru saking Jati Makmur. Bos Jamakmur Raya Pangkalan Terkali Malang. Aturan Sugeng Rawuh dumateng menika ingkang kagungan pangkalan trek Jati Makmur Kali Malang menika sampun kersa rawuh mriki Wilujeng Rawuh menika nderek ngregaken swasana wonten kadang siang samangke sarangan kali kadang-kadang seniman seniwati prima suara Sugeng Rawuh dumateng wonten Bapak Mati. Bapak Mati. Nggih, ugi Bapak Supati. Bapak Supati. Ugi Bos Krupuk menika Pak Anto. Pak Anto nggih, Pak Anto menika nggih. Mangkeh tetepangan rumiyin. Pokoke tenang mawon mangkeh tetepangan rumiyin kersane paring donga pangestu dumateng pinanganten rumiyin. Kersane ngrahapi dedharang kang sampun sumadya. Nggih, mangkeh gabung kalian kadang-kadang prima suara. Ayo Rina Wangi Tati Hati Wang Praso Alas Keputin Kasari Kemati Mama Putra Alas Keputin Manika pun lajeng terenyuh. Yo.
Spesial Pak Rani. Yeah. Yeah.
ngapunten nggih Mas, ajeng kula jak golek nganu sik. Janjane kowe ning nganti monggo ditegur mereka nggih. Bapak Sugeng Rawuh nggih. Monggo, kok dinyesake tentang gede-gede ngaturake mawon nggih.